Yo, hudal. Yo. Iku sanyatane permala mangus wong yo ngambreng tapi karunaning kaswesi Kegiari desa ngarayung lireselno tinuking liring boyo siro ing rate yayah skara gadung ngambar Adiku Di, adiku Bratasena. Si Adi aja dupeh pun kakang iki Kang Prapta, si Adi mung mendel wae. Yayi Bratasena.
Wah, Anoman podo becik nekamu. Kowe podo selamat temekan ana ing kene Anoman. Lah dalah adikku di wong gagah, adikku di wong sigit, wong jlonet. Teko kok kaya ngwayadat kok njandur gunung dengaren siadi ngilangi wataking tata krama. Ketitik ngwahi pakulinan mongko adate siadi yen nyebut pun kakang kuwi nganggo kakang iki mau kok mung jangkar wae to Yayi. Sebutan kakang Anoman kuwi mau alak tumrape Werkudara ing kene ora ana Werkudara anane Bima Suci. Bima Suci ora kualat yen ngundang sira cukup Anoman. Sebab iki wis dadi pernatan peguron harga Kelasa kene. Weh lah dalah. Ya Di. Kowe arep malih bulus poleng paribasane pun Kakang ora bakal pangling. Lan semono uga pun Kakang bakal ora bakal pasang walat kok Di. Ya, entuk pamujimu Yayi. Yayi Werkudara pun Kakang Raharja tekaku ana ing Arga Kelasa kene. Iya, ndak sawang sumengko pengawak bojro. Para tamu ing kene agi nindakake wisata apa ana wigati kang mirunggan. Iya, adikku Di Sena. Ndak kira si Adi sih kelingan nalikane si Adi mbiyen ngipatake pun Kakang. Nadyan to tembungku biyen ora mbok gugu lan si Adi tetep kukuh bakuh kaya watu karang anggone percaya marang Begawan Druna. Ning atimu ning atiku ki ora lara. Atiku ora serik ya mung nalika si Adi kelakon anjebur ing samudra pun Kakang rumangsa ngedap kaworan bingung. Ibarate kaya wong tuwa kang ninggal jabang bayi ana ing pinggiring jurang. Melang-melang rasane atiku lan pun Kakang ora mentala ndeleng si Adi nggone kruda nyelametake nyawa saka pangamuke ula gedhe. Temah bingung rasaku Yayi yen pancen mengkono. Pun Kakang biyen jane iki arep ngamuk ning Praja Ngastina nanging dipenggak dening pukulun Bathara Bayu lan para kadang Bayu. Usana pun Kakang banjur tanpa aling munggah ana ing Mega Malang nanging jugar nggon Kutapa awit weruh tejane si Adi. Dimas ora jeneng pun Kakang iki nglangke Yayi. Nyatane pun Kakang entuk pepadang ora nyono bisa ketemu kelawan si Adi ana ing kene Yayi. Syukur bagi Sewa Anoman isih kelingan sedulur tandha ora luntur tresnamu marang aku. Ya. Saiki gandeng wis parapana kene. Sabejagong marang aku banjur kepiye Anoman? Kowe arep tumuli bali menyang Kendali Sada arep meguru marang Bima Suci. Weh lah dalah. Ya. Yayi Werkudara. Yen to pun Kakang arep meguru iki sing arep tak gurone iki apa to, Di? Arep golek apa? Pun Kakang iki ora maedo si Adi bisa mbabar kawruh panunggal. Nanging sumurupa Yayi. Ngilmu iku yektine dadi laranganing dewa lho Di. Elinga Yayi. Sira iku satriyaning praja lan kowe iki wedya karo siku dendaning Bathara. Apa piyandelmu dene si Adi wani gelar peguron anyar? Luwih-luwih wani mbabar kawruh panunggal. Di Bratasena. Elinga ya Di. Lamun urip iku pindhane kaya dene lajeri jemparing. Sarta piyandele amung dumunung ing pertitising tumindak. Luput pisan kena pisan kasluruning pakarti muridmu sing ora weruh kenthang kimpule bakal ketut kelawan dosamu lho Di. Mula Bratasena becik jugara sira bali yo ngugemi marang sapta margamu Bratasena. Anoman piye?
ingkang sira kandhakake kabeh kuwi mau ya mung bot-bote kowe tresna marang kadangmu. Nanging bareng tak surasa jebul landhep dengkul pamikirmu Anoman. Gunane apa kowe nganggo jeneng Maruti? Paedahe apa kowe jeneng Kapiwara? Wara iku pinilih banjur petingamu ana ngendi Anoman? Lan apa gunane kowe ngisep ngilmu marang Bathara Bayu? Apa paedahe kowe nganggo kampuh poleng Bang Bintulu? Tembung memau tak ibaratake kaya dadap ketuan cangkring. Loh, kok ngono di? Iya, Anoman iku pendhita. Mokal yen ora genep nalarmu. Monggo pendhita kuwi nggone sesanti cikal apupus limar. Idep-idep nandur pari jero. Wejangamu mau yen disanepakake bebasan Durniti karena hadi. Getih ginelung balung cinandi. Karepe pinter ning ora ngerti gunane kepinteran mau. Ora mokal usana malah nemu bebaya uripmu ning alam donya iki Anoman. Lah iki hati-hati lho Pak Dik. Piye Antasena? Iki ora sak benehe bapak. Yen kowe arep adol apa adol omong sing kepiye kene iki nggone. Ah, mula sing hati-hati. Iya, nek dadak ngane-ngane iki nggih. Dengaren bapakmu kok beda karo adate kok ketok alim saiki. Ha iya. Anoman. Piye di? Kowe aja ngladeni tembungi bocah. Diage tuduhno ngendi luputku nggone babar kawruh panunggal iki. Ngene. Sira luput merga iku dadi larangane dewa apa dasare hukume? Dewa nglarang piwulang becik diwedharake. Anoman, ora ana gunane kowe madheg pendhita yen isih kewengku haredaning Pancandriya. Temah gedhe sujanamu mring sing dadi tekadmu lan gedhe rasa samarmu marang wong liya. Bratasena, piye? Ora jeneng aku samar ki ora di. Aku mung dapur ngelingke Yai. Aku mau ngelingke menawa si adikku satriyaning praja. Lan uga durung wancine kowe madheg dadi pendhita. Anoman. Piye? Kowe iku lina maca sejarah. Apa kurang tuladane mokal yen Anoman lali sejarah Brahmana Rama Parasu. Ya Rama Bargawa. Mokal yen Anoman lali sejarahe pendhita ngedal kandha Resi Warabisma. Lan maneh apa Anoman lali sejarahe Resi Kandewa ing Kencapura klebu pakmu cilik Resi Subali uga satriya pinandhita. Lho ngene di. Ning kabeh kuwi mau lak wis kinodrat to di. Wis dadi kodrate balik si Adi. Si Adi lak wis genah ora kinodrat dadi satriya pinandhita to Yayi. Ana kodrat ana wiradat menungsa diwenangake budidaya lan wong iku gumantung ana katrimane uripe paribasane wong papan riman yen kuat lakune gedhe prihatine bisa wae madheg dadi pendhita lan Anoman yen kowe nyawang Bima Suci aja dideleng saka wadage nanging delengen sejatine Bima Suci kang mapan ning tenggokku iki Anoman. Pramara rek manguswa myung ambreng tadi karunane kaswasi ning marga memalatku Pau tok kaya mangono ing mangke Anoman dupi nampi sabdane Sang Bima Suci sigra Begawan Anoman ngempakaken pramana jati kanthi krudha nyikep Babanawa Sanga ing mangke dupi mulak Sang Bima Suci ambabar kasampurnaning tunggal dadak sakala ical wujuding Bratasena nulya katingal
ana cahya kang nelahi cinandra pindha temetes sing bun ngasorot sunare Hyang Pratangga Pati lamun sinawang rupa bang ngelak ketingal petak dinulu katingal biru punang cahya dadi jingga maya nenggih cahyane Hyang Dewa Ruci kaget Sang Mayangkara dalah aduh gimana Anoman malumpat sampun prapteng Witenaga Sari aduh pinemban mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten pinemban ngantos kang ngabdi menika kekilapan pinemban ayo mula kuwi Pakde kowe iki pendhita kuwi kulinane tapa kulinane sembahyang manekung marang Gusti kang akarya jagat dadi tundane bisa waskita weruh sapa to sejatine lho wis pendhita ora tau sembahyang gaweane mendem ae pendhitane pendhita sabane ora sanggar pamelengan mah golek wedokan iki pendhita iki ayo piye hiburane ya kare kuwi lho nggih kula nyuwun pangapunten piremban iya sakwise kowe wis weruh sejati di Bima Suci banjur kowe arep apa Anoman kula badhe nyuwun wejangan pemarah sejatune ngurip menika kados pundi pinemban iya ora saiki aku bakal mejang kowe njaga katentremaning pertapan narga Kelasa luwih dhisik yen wis katon tentrem ora ana payo-payo yen wis titiwanci bakal kowe nampa wejangan sejatine urip saka aku Anoman piremban slika tak kendhawuh Anoman Kala Dewa Narpati duwe swara kesna kalanggunging tresnani kowe lah dalah Kakang Anoman jebul wis ana kene endi Bima Suci Kakang aku arep meguru marang Bima Suci kondange wis tekan Praja Mandura Kakang iya sinuwun kula aturi sabar langkung rumiyin Begawan Bima Suci katemben manjing wonten ing sanggar pamelengan lho saiki ora iso mboten saged wah lah ya iki telat tek aku kene wes aku arep ndapar gandeng aku karo Yayi Rawati wis pirang-pirang dina iki gandeng renteng aku dilokke ora iso apa-apa mula aku iki arep golek jamune ana kene
Kowe iki salah. Salah piye to Seno? Kene iki nggone piwulang becik. Ora kok nggone wong dodol jamu. Lho, nanging lan duweni aji asmara Gama to? Ya duwe. Ya iya. Iki anakku Antarja Gatotkaca ya wis padha melu. Sajake tekane keri. Iki kula kentun, kula iki kentun. Lah terus iki piye? Yen arep kepengin dadi cantrike Bima Suci iki piye Pan? Kula aturi nenggo sawetawis njagi katentreman wonten ing pertapan Arga Kelasa menawi sampun pinemban Begawan Bima Suci lecaring penggalih mangke saged kemawon. Oh ngono. Iki. Yo, yen pancen mengkono aku melu. Wis dadi security ana kene ya ora apa-apa. Njaga katentremane pertapan. Ora apa-apa ya Antarja, mboten napa-napa. Gatotkaca, mboten menapa-napa. Lah ora ngono wis. Ayo ditunggu ana kene, mbok menawa ana mungsuh sing bakal ganggu gawe, mengko tanggung jawabku lan kabeh para cantrik Begawan Bima Suci ana kene. Ayo cokan Mas. Monggo. Wadya Bala Jong Diraji maju. Entik Sita munggul paten nono temunggul putusane tusong kulis sama aja dintak kualat alahi yoba narakandamu lali sumber kedewasan wala talawatah titah berdebat durung suwe anggonku temeka ing lalacan Arga Kelasa iki ana menungso ngaglah ngalang-alangi lakuku sapa kowe bali kowe sapa Temenggung kumandang garpo balik kowe sapa aku Antasena kowe arep apa temekan ana ing kene endi Bima Suci gawane pengarepanku tak tugel gulune sang pinemban Begawan Bima Suci ora ana lagi manembah sembahyang mring Gusti kang akarya jagat
anane cantrike Antasena. Piye? Murite Begawan Bima Suci. Kowe lah dalah. Kowe gelem minggat wae. Yen kowe ngalang-alang lakuku, akal wani alus wani, maju sejangkah lakon pecah ndasmu. Ya, matno sastra jendramu, watekan aji japa mantramu, tangan ngendharat ndadam ora mutah getih jauh diuntang kumbara nanggo jangkemmu.
Ya. Pas. Kakah perkusa sapa? Gatut Kaca. Ya. Hus.